Nuwun sewu, Pak. Ya, badene belaken sing di Muria Pakara. Ngajeng Pak, anu kayane kenang beling kan, Pak. Oh, iya. Nggih, nuwun sewu nggih, Pak. Iya. Niki tasih tamu nggih, Pak. Tasih, Mas. Oh, nggih. Didelekan, Mas. Oh, mriki nggih. Delekan. Nggih, nuwun sewu. Niki tak tilar mangke, tapi kula badhe matos anu panganan teng pundi nggih, Pak? Ya anu kang kae apa perapatan ngetan perapatan budi perapatan budi perapatan air mancur oh anu jeneng mriko ngetan iya. Oh nggih anu napa jenenge nggih Pak anu sate KFC kambing masih cempek oh nggih iya ngene sih Pak iki Pak kalah dele kan nggih nggih Pak iki tak tiler nggih Pak sate KFC sate kambing hotret KMC cabang Purwokerto. Nah, gini mesti kayak ada enak. Belanun. Mau sewu mbak? Oh, enggak pak, mau enggak pak, pripun pak. Niku nyun sewu nggih, anu sandale diagem. Ampun dicangking kados niku nggih. Wong nembok ninang. Yo mboten. Anu seres mujib Pak nggih. Diagem apa nggih? Nyun sewu Pak. Nggih. Sate. Oh, nggih niki menune niki. Tinggal pilih pundi, sing pundi menune. Niki napa niki jenenge niki? Niki tengkleng napa niki? Tengkleng niki Pak sing nggih. Kulo kita tengkleng kados niki. Tengkleng snack Pak. Niku snack. KMC napa KMC? KMC engko diwaos niku. Kambing masih cempek. Oh, kirain kamu makin cantik. Ingin rasa hati berbisik. Monggo pinten. Mereka nggih. Woplet, woplet. Woplet anu apa jane kok? Oke. Woplet anu apa jane, Mbak? Hot itu panas, plat itu piring. Di piring panas. Panas temenan. Ah, kia sing jenenge tengkleng kia. Sing mikir nyong ujarku tengkleng kowe tengkleng, jebule tengkleng kowe anu balungan. Ah, cara nyong kowe balungan. Oh, rasanya